Tak simpen nenggo celengan. Nah, kembali lagi ke channel Ucup Ladan, channel paling menarik di dunia, berfaedah, bermanfaat, paling bahagia. Salam kopi rasa semaneng. Subscribe. Cus. Seragamku jadi langisan. Wah, jadi laku zaman biyen. Kelingan zaman biyen cakak. Jadilah karo Joko, karo konco-konco. Kangen banget masa-masa itu. Bang awan ini, kang saya ngaruh bocah kan nggak harus jemput toh, jemput kang ini ya. Dari jam 10 itu mendekati ke sini depan gini ngelap-ngelap bisa ya. Sing kok nek iso anu to ketemu ning kono. Aduh. Ben sini je ora iki. Dene ra dising. Biasane ki anggrek. Ki rubi sing se ora iki. Orang ketok iya. Orang ketok. Cepet kan ekor kono. Bambang. Diangkat-angkat kini gitu. Oh, saya. Eh, terbun pas dia. Wah, eneng bel ini. Kok tak mau tahu ini nanti ya? Nanti salah gini kok neng kene ndek malah wis jenengan neng kene malah ra kumpulane rono-rono. Halo? Halo?
Berapa tuh sinyalnya nomor? Halo. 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 Kangen. Wah, kok kangen nih lho, ngene. Mbah Joko mring-mring piye? Engko nek nesu wonge piye ngono lho. Kangen Jatilan ki lho ya. Wah, lha piye? Ya ayo digaske. Dolan rene kendange digawa. Ya. Monggo. Piye kabare, Ning? Ya lumayan nek jane kemajuan. Kemajuan opo? Wingi remuk saiki ajun. Ayo dilekasi, Min. Nek dilekasi kendang gak jonake no. Ya ayo ge dilekasi ini coba ya ayo. Ngantek ping pirang-pirang. Nah, ini tak parah ini, weh.
jalan dulu yuk. Yo. Geger kuki gatel kabeh krawateng. Nak kringiteng ki mesti kumat. Pantesan ambune kecut wong yo jerawaten nek ning geger. Terus obate apa rak ngono kuwi? Tenang ae to, Le. Tak ajak sik yo. Ya, Mbak. Ambri sabun mandi, teko arang atip. Iki pancen andal aku tenan. Bau badan karo jerawat punggung lewat. Jos iki mesti resik. Wow. Wah, simbok ya waduh suwene ra jamak. Biasanya adus cepet lho. Sopo eneng jenengan iki? Waduh sih suwe, kaya perawan. Cucu seneng jenengan. Nek kudune ya ora, aku ora tekan kono. Sopo iki seneng tenan iki? Biasanya ora tau rene, rene adus suwe. Wah, aku njuk tulung. Pokoknya aja geger, engko nek ngasih geger karo Mbah Joko. Hubungannya ora apik. Ana ngopo to? Dengaren mentok telepon aku. Wis tak sampe ora, ora tekan semono aku, yakin. Wah, wis guyang guyu. Ya wis no. Wis adem rasane. Lanjut, Mbak. Lanjut, Surong Sri. Jenengku saya iki Udu Joko. Lah sapa? Radi. Hah? Radi Anggep. Iwas maju aku. Retau mo anggep iwas berjuang. Aku rambo sayang. Ding HP karo ngezoom foto nih.